sing digoreng sik anget-anget. Lah dijamu-jamu Lah nek tempemu Mbak Alisa. Tempe nopo sih. Nah, yo panas apa panas? ya wis berarti apa banget banget Dadi ukir-ukir. Panas yo. nyampe Kowe mau mondong tempe kempul. Lah bedane tempe kempul kan udo piye ono tempe kempul barang. Nek nggonku tempe kempul tempe ku di nganggo glepung jenenge tempe lho ngono lho. mesti ya itu kayak pulang nggak tahu dapatnya di mana orang bilang tempe kepul ya kepulnya don saya kuning kuih ya boleh Terigu ku yo mungkin ya. ya mungkin itu Kowe nganggo dudu modane tempe kempul. Kempul. Lah tempe sing udo. tempe saya udang biasanya dikaret nih Hah? dikaret Garing. ya Oh, tempe sing udo iki masih digari-gari. dikaret warnanya coklat itu digoreng coklat Ditunggu gaite ora oke, ora gaite ning siji. wah ini cokolan diri Yo ora apa-apa dong. oh Berarti digari ku sing letakku dhewe tempe udo yo. ya Biji wae lho. emang sih kurang asin pak Ya. tempe itu yang karetnya yang banyak Oh, gaite sing oke. itu kan yang rubuk apa ini nangke pamiaso loh Yang pergi suntung jodoh kado poro kadang sesuk budaya poro enggak ingin samirangku kado putri sinoso Jawa koso nggami Matur syukur tempe goreng menika kaget rawuh kaget nunggoni nggih melu tirakat menika mugi-mugi pandonga pangajen-ajen panjenengan sedaya saking kasembatan katur kesemanten kakalih apa wae dongane Ya. ya langgeng ya rezekine lancar ya Ya dapat matang. Menteng Dapat matang. menteng Mbak Alisa halo ini memiliki Mas Parnoku telah menangani menjadi level hidup Swadi Maseno oke pas penjaringan jatuh di membantu urung-urungnya pangkur Semarang Muryogo Mas Parno niki kula nembe serang niku macange terus enggak? nggih tapi mboten ngantos pakai dugi mboten Wah, tanggal Nah, aku percaya mesti tekan wong dinamik kok jenenge Sulawesi. percaya wong tau rasane to Loh, Sulawesi Sulaki barang iki kok menjalin atos. Mesti ki ya saya atos ning atos tambah atos nyatane suarane empuk. Wah, ano. masa 100 dadi empuk ya Pak Lho, ora matematika iki men tetep mungkin. oh ya dijajal wae Jajal. nek ono kurange kene ya lho ngapura iya lah apa-apa Lalu di Pangkur Semarang mingkar minggu ringu yang Sulawesi kok kaya ngono Mas Tuju Lagi luar biasa. Mergo kir-kirku danane prau barang. Enak. kalau latih buleku sini lah Jawa kalah lho iki boten iki kula nggih sinaune kalih bisa menika Niko terutama saya nomor sekawan Niko. Nah, Niko bisa kula nggih Niko nggih. Telur. Telur. nek leluhur ki Saus ayu-ayu. wong sore ngono kok dinane leluhur Cantik-cantik. Terus ngerti Pak Tarno sendiri. Nah, iku kula wonten dan langsung digetak ke sini. Terus kula namung salib-salib. Terus sapa wae tahu Pak Parno nggih, Pak Parno nggih, maksud Pak Parno nggih, Pak Parno nggih. Tenan kono. Sapa wae tahu Pak Parno. Wah. Tujune ora ketemu Mbak Slamet kok Ya repot. Mbak Slamet cemplungke jero sana oh iya aku Mas Tarno Sosiman.
prajurit kau yang ngene iki nek yo ora Kok kaya rambutnya ngene. kok Kaya anak orang pelayaran kan rambut ya. awas. Ya kok ketok rambut. Bareng ditemu samrut bojone. Sebab apa? Anak ulung air lho, Pak, ulung air. Jebul Salah demo. Ora. ya aku susu bae. Agomo. Burung. Sinupa sinukan ta berdekat to pakartine ngelmu Geser tengah ke ya Isa ya. oh Bisa. Geser tengah ke ya.